Aranku Prabu Sukwalewung. Ora gelem minggat kepapan yo cetakon dosa lakon tabrak dung bandang medhok mandhal warat. Baris kang prayit mayuwa saranta wonging Dwarawati. Bola bali Kurawa nyapi nek gur madah. Nek gon tetandingan perang ngono kok siji ora ono sing mrantasi. Nggih Dul Sala iki bagianmu, nggih.
besok aman nemu balik. Ayo sontong ing Gorawati. Kakang Dursala kakang satekamu ora Tegal Kurusetra kene padha becik Kakang Dursala. Iya, Dik. Kamu kene padha. Metu kampungnya ya. Padha becik. Kakang Dursala piye? Maning-maning atase Kakang Dursala Punggawa negara. Satriyane bangsa perang nganggo tem-teman iki kepiye? Apa ora ngeman marang para kawula negara Kastina sing padha nyonto marang kelakuane Kakang Dursala. Iki ora mendem kok, Dik. Iki mau ceritane mampir warung mangan suweke karo bir atine. Mula kowe nek kowe nggugu aku, kowe bali ya wae. Wong perang entuk-entukane apa? Wong perang kowe menang ora kondang kalah tiwas dadi rempah. Mula wektu dina iki ayo padha mendem wae. Wong edan ora. Ayo Kakang Dursala. Pancrak tingkat kepapan Raja Takon Dusa. Ing atase Punggawa negara. Satriyane bangsa perang nganggo tem-teman. Lek pancen kowe ora trimo arep apa? Iki Margalipati. Ayo katokan sing dadi budimu. Dadi antang rayan lakon gebrak nganggo aji Candra Warempuh dadi mupan.
Maning sing jagat nangis ngono. Lameting duka ngono. Pandang graya Kakang Dursala banget nyoladi. Kakang Gatot gebrak nang waji Candrawalaya ora trimo asale ngati. Coba wae dhewe. Karya wangsih dinggo kumbangan jabing tawang susah angin ngendi kone waduh menika ketiwasan Rembang sekawit Dursala menika ungguling ayuda awit panggadhahi daya kanthi asan Aji Candrawalaya sampun Gathotkaca dipun tanani aji kasebat wonten ing ajeng kontal kaprapal kendang kapracondang nang wangunipun Satya Dursala genipun dampeng wesek wisang geni menika mboten narimaken wekdal dinten samangke maju wonten jroning palagan mriki kados pundi Rembang aja kuwatir Adipati iki pegawan manik-manik sing bakal tumandhak wong saudon loro saurupan aku duwe aji Jaya Kawijayanto sing bareng leting kulit kelakon tiban watu tumpuru kelakon dadi reca ayo ayo kelakon dadi reca
mingat lahing campo sandel nyedali kulir kadek gluti godot daiwang gumpang kuncang iki piye Kakang Antasena Kang? Waduh iki kedadiane saya tintrim saya gawat Yayi sing mbok arepane kepiye? Sang Begawan manik-maninten mesti wujuding watu timburu para kadang siwang omang paman Setyaki karo Kakang Antaraja ketaman daya ngatiasane watu timburu satemah ora bisa ngobah ora bisa musik sakala dadi wujudan raja Yayi yen kaya mangkono Kakang iki kok lakon iki kok banget nyolong adi coba kaya ngopo aku bakal munggah ana madyane Kahyangan tak nyuwun pituduh saka ngarsane kula Sang Hyang Bathara Wenang kanthi sora aku bakal maneges Kakang Antasena sumena sawetara papan kene ya Kang awat-awatana aja nganti reca kang dumadi saka pundhen iki diganggu gawe dening para Santa Kurawa ya yen pancen memang kulo soreng-sorangan aku ya tutokno Lewi Sanggeni mlebu ana lak-lakane naga manjing ana lenging semut paribasane bakal tak tututake ana ngendi batangku jati konangan Begawan manik-maninten tiban watu timbul dadi aja kayune Parwasa Jati
Linaras gatining kandha kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinani krama. Karana karantan pandraing siti sidhem permanem pernawing candra kira nurung endahan lelo. Binerbawan Surya Ratri wancine wis ngancik gara. Mangkono wijing repatana kawan catur Kilurah Petruk ingkang samirten wonten ing sapingging marga ingkang sariyakar kadaptos mak aku nyawas. Waduh, saya isuk ora saya lesu ning saya semangat ya, Tru. Iya. Iki dasare awake dhewe sowan ana ngendi, Tru? Iki awake dhewe sowan ana ing wewengkon Desa Mbukur, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan. Ya. Iki ning Bukur, heeh. Nuhari dawuh timbalane keluarga Agung ana ing Bukur kene lumantar panjenengane Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Jayeng. Ingkang antarane tanggal 4 kuwi etok-etok iki rawuh ana sudune awake dhewe ana gubuke awake dhewe Warandara. Ing pamrih ya kuwi nimbali aku lan kowe supaya ngregengake swasana adicara legenonan utawa merti jusun utawa romadumi. Ya. Iki sing sowan mrene jangkep. Krupeng rawit brungkat kimpul saka omah dibedhol sak kaya-kayate ora ana sing ngeri. Ya. Ya Nadiako iki wis ngancik pirang-pirang bengi nyatane sik semangat Mas Gareng. Nyatane ya tabuhane iki saya bengi saya kompak ya, Tru. Ya. Pokoke nek konsentrasi kaya ngene dasare nek bocah-bocah kuwi nek ana sinden anyar. Mesti do semangat. Mula iki iso nek blandrengan iki kira-kira ben bengi sindene ganti ya, Tru. Oh iya no. Ya kudune kaya ngono, kowe siji perawan loro rondo Wajib. Ajemene kok kowe aku ya seneng ya. Ya. Mula ki kanca-kanca ki bareng wingi blandrengan ditinggal leni karo nada. Kulai-kulai ki jan aneh-aneh kae. Ana sing dandani lampu karo nembang. Ana sing godhog wedak karo joget. Ana sing nganggo wig pasangan barang karo. Kabeh mau ki yo kene iki nyatane iki wis rumaket anggone kadangan ya to saka pirang-pirang bengi ben ora kesel ya anane ya kaya ngono kuwi menghilangkan penat. Mergone orang kaya ngono nek mongkur pikirane kenceng wae iku bakal stres. Betul. Monggo dipun lajengaken kula nyuwun suwantenipun Mbak Deni kaya mengko. Jan wis pirang-pirang taun ora petuk karo bocah iki ya, Mas. Ya. Kuwi mbiyen kepernai karo kowe, kuwi adik kelasku, ya. Aku kelas aku kelas 2, dhek kelas 1, ya. Kuwi saka Nganjuk Jawa Timur, jan iki kroyo-royo mrene iki ya mung ngeboti aku karo kowe lho, Tru. Nek gur perkara finansial ku janjane ya ora cucuk ning kabeh mau mrene iki mung gur reyone. Ya. Reyone sak kabehane pokoke. Apa iki? Aku ora iso apa-apa ya kono mbiyen wis nyinden blantreng teko ndi-ndi. Iya no. Aku jujur Tru mbiyen mlebu SMK iki sik nol putul. Suluk kowe urung jejeg, mayang kowe urung jejeg. Nah iya. Malah sik bejo-bejo cah-cah zaman saiki eneng sanggar arane. Sadurunge mlebu ana perguruan tinggi karo sekolah karawitan iki sak ora-orane wis sangu. Nek aku mbiyen iki belas kosong, Tru. Ya. Nek ora ngandel nek kono sing gambang kuwi.
sing gambang kuwi ngerti riwayatku mbiyen karo aku mbiyen melu festival dalang bocah nganti sprene ngerti kabeh. Ya. Sing tembung kuwi sing gampang kuwi mbiyen. Rombongan bojong iki sono. Monggo Mbak Yudeni kaya apa suarane? Kanyela. Yes. Bocah-bocah kuwi ngrungokke suarane Mbak Deni, mumpung ana senior sing mrene iki ora ketang sithik kuwi ngilmune dicecek. Mumpung ana sing nembang kowe ana. Ya, Satekan batin setiamu kersane mboten ngantuk sareng-sareng pengrawilipun. Yo. yo. Suarane Mas Rohadi Ya. sing wis gawe video klip sing viral ning grup-grup WhatsApp. Aku pengen jare iki nek Pak Rohadi nembang karo joget ku ora apa-apa. Nembang joget kuwi jan sah-sah wae nek Pak Rohadi karo merem. Ya. Karo gaplang ya. Menghayati Kaya ngopo Pak Rohadi semantene panjenengan selendang biru. Yo, selendang biru. Pak Rohadi dalem niki kok mboten semangat niku napa Pak? Kaya napa Pak? Leni mulai kok. Pak Rohadi kok mboten semangat niku Mbak Leni mboten nderek napa Novi mboten nderek? Nggih. Mbak Leni Mas. Seru. Wajib dulu kanca-kanca iki idola dhewe-dhewe kandhane ya. Rane kaya sing ngendang kuwi idolane Deni, rane. Kaya Pak Gar iki sing sepane Pojok dhewe. Kaya sing Orjen kuwi sing mepet dalan dhewe. Kuwi katunan dhewe-dhewe ya. Kamerator barang. Tapi Pak Lo Karmusa. Monggo dipun tutup kanca-kanca. Yo. Tetep rupane Mas Didi. Ngateke Mas Gareng coba kaya ngopo? Mangga Mas Gareng.